Kabeh anak murid saking guru besar Ki Budeng. Apa mulane sengaja aku bilang gak dadi atasane kabeh para murid Ki Budeng? Yeah. Tujuan aku sengaja kabeh pada kumpul ana ning Gunung Kuba. Karena apa? Maksud tujuan aku saat saiki guru besar Ki Budeng lagi semedi mangun tapa. Gara-gara nih ya iku tarung kelawan dening Mbah Kuncerbon. Ora disangka lawan diduga. Anan ucapane Mbah Kuncerbon kejadian salah satu satu kewan yaitu dadi siluman tikus. Mulane semono kabeh para murid-murid Ki Budeng yeah. Bakal nuntut balas lawan dening wong Cirebon. Sehingga isun kabeh para murid Ki Budeng yeah. Sengaja mali rupa kaya dening satuan wereng, satuan ular, satuan walang. Kape cipta lawan dering rusak Palawija wong Cirebon. Nanging saat saiki sengaja terkumpulaken supaya orang ana salah si jering manusia si bakal tumindak maring ana ning Gunung Kuba. Dien ya disiapaken ya. Ya. Cik. Ya, ayo. Tapi kita paman. Segin kita mau wis ngerjakaken tugasnya sampean. Iya, ngerusak Palawija wong Cirebon. Wis. Ki tugas maninge iki kanggo jaga guru besar Ki Budeng sih. Wis. Ya. Dadi pengin apa? Segin kita kari jaluk sesenengan. Aja kelawan karo batur. Aja. Wis, melek. Mong wis melek hiburane. Sing esuk kula hiburan bae. Iya. Toli bakal wong senengan ku kowe bakal kelalen menggawe. Oh, iya, wis langsung bae. Kowe kelalen beli sirae. Iya, kelalen. Beli. Beli. Ya wis. Namun si Ratu ora bakal kelalen ninggalaken kewajiban tugas saking aku. Kanggo ya. Jaga guru besar Ki Budeng. Ya. Tak izin aku mari ngaku. Iya. Terus apa nganggo sail-sail apa? Ayat-ayat apa sing sing bisa gawe seneng lawan sila? Ayo seneng koma. Sesenengan tetembangan kang. Kembang-kembangan. Tembang bukan oh. Kembang. Sejen. Sejen. Ya wis. Ya. Tak izinaken mari ngaku. Eh organe rusak, organe rusak. Organe rusak. Iya, iya, rusak organe. Aja sih. Lobak. Kowe iya bener priwen. Iya beneran rusak, Je. Ya wis, ayo. Iya. Saya nembang maning rusak. Batur-bature dijak. Supaya kerasa kenang seneng kabeh. Aja silane bae sing gawe seneng. Apa terus? Eh rusak organe rusak. Blas. Bokatan menggawe wis pegel dan pengen sesenengan. Iya, ayo. Ayo apa lagu? Dari bahasane pungpung anak bos Hongkong. Nembangnya apa nembangnya je? Wis anak kan. Wis ta. Anak bos Singapura. Sawer benda kare. Iya. Ayo Beb. Spesial buat bos Hongkong. Kon sawer Beb, kon sawer. Masih dibikis buat Mimi Hajat bareng Bapak Hajat dan keluarga. Kerja bareng Dede IM Production. Majikan Beb, majikan. AR Audio Sound System. Iya. Buat Mame Hafiz, Mame Hafiz, isira dorong-dorong banget. Kelingan bayi, sayang wis anak rapine. Akan pegel ngentenane, tunggu senok randane. Mame Hafiz, nembang majikan. Sebutin dia enak ya, Beb. Sumpah mati demi cinta, cintane beli bakal ilang. Rasa pegel ngentenane, Bundai Hafiz Bali sayang majikan. Bundai Hafiz, Bundai Hafiz, Bundai Hafiz terus. Bundai Hafiz, Bundai Hafiz, Bundai Hafiz. Bun Hafiz, papanya Fajri, gantian dong. Papanya Fajri, papanya Fajri, bos Hongkongnya mana bos Hongkong? Papa Fajri, papa Fajri,
nang apa lagi pelita menuang sejen cinta ne suci beli bisa kelalen Papai Fajri Bosongkong mana Bosongkong Bosongkong nak wang ayu gagang sabar ngenteni senajana sirawis duwe lagi wong demen kelingan bae Bosongkong sayang sayang wis ana rabine kakang pegel ngentenane mama coba cantik ba cantik sayang ba cantik ba cantik ba cantik terus ba cantik lagi dong agaknya mau nyawer ba cantik lagi dong agaknya mau nyawer buat ba cantik yang punya Agus official demen wong sejen cintane suci beli bisa kelale Mame Hafiz, Mame Fajri, Mame Hafiz, Mame Fajri, Mame Asmatri, Mame Fajri not wong ayu kakan sabar ngenteni senajana Papai Fajri paling sayang Papai Fajri Papai Fajri paling sayang Papai Fajri Papai Fajri sing paling eman Kacung Fajri paling sayang Kacung Fajri Kacung Fajri paling eman Kacung Fajri loh apa maneng dia bos lagu ya bos lagi seneng-seneng ya lagi rasa bunga-bunga emari oh perahu layar iya. Oke, makasih. Bosongkong. Ana siapa jenang sing hadir? Papai Fajri minang kemajikan sareng ibunya Hafiz. Ning kene ku ana sedulur padal sinang. Siapa ku? Ana Kang Diding sing lagi ning Bali. Oh. Minang kepimpinan Ferris Group. Iya. Endi wong e kiki? Ana. Ana. Ana maning. Siapa maning? Kang Aji, bos. Yo. Oh, Kentucky. Oh. Minang kepimpinan oh organ maning oh bukan musik nanging lagi sibuk sibuk lagi iya kan? Ya wis ingin rasa senang sih lah ya dijaga aja sampai anak manusia sing bakal ganggu yaitu guru besar Ki Budeng iya yo awas mikir satrisa King Cirebon sekian sirah ditugasakan kanggung gulati awas sing aran Ki Budeng awas ayo di ulati dengan dijaga teh dengan diadari diupek segera ketemu ayo mangkat sing hati-hati grabyang grabyang sampai kebak ayo mangkat ayo kremejeke kaya rajeng kaya akan tumpah maring aneh paling isu awas bodoh oh. sabar siapakan goloke buka tapan bawe lewo krek wow. Ya dewa tak agung jagat utara alon Dewata Agung Jagat Betara kini rombongan dalang Depok apa rombongan tukang panjak wayang pakaian wani rapet apa biongkep alon sekian sirawis tekaning tengah ngalas anak bawane menusa kaya-kayane lamun takon dikit mah enak gin mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baikan, ucapin salam. Berarti wong sing kulonan. Iya. Yeah.
trima maring isun. Punten Kisanak, isun arep takon. Takon? Iya, sampean asli pribumi kene nek. Hari bakal ngomong ki alas ki. Ya alas tam kawanan isun. Berarti wilayah sampean. Iya. Isun arep takon. Takon apa? Sampean kenal karo aran Ki Budeg. Oh. Pengen takon aran Ki Budeg? Iya. Hari bak aku do ngomong sing aran Ki Budeg iku guru besar isun. Gurune sampean. Iya. Berarti kita kebeli sia-sia barek bene. Oh, dikit. Iya. Sira takon guru besar isun Ki Budeg tujuan maksud apa? Isun ana perlu penting karo gurune sampean. Rombongan sing endi sira iki? Isun sing Cirebon. Wong sing Cirebon. Iya. Lihat apa-apa. Anggur-anggur mulati guru besar isun sing lagi bangun tapak. Isun arep nagi janjine Ki Budeg. Diutang? Ora. Ana permasalahan apa? Nalika semana janjine Ki Budeg, janji karo wong Cirebon iku pengen dicipta kenang dadi tikus. Iya. Nanging ucape beli arep ngrusak ning pertaniane wong Cirebon. Oh. Berarti silaki ibarat wis ngawruwi lawan wong Cirebon tandurane padha rusak. Iya. Setuju bagus. Berarti silaki padha kena dipercaya tak tugasaken kanggo ngrusak palawijane wong Cirebon. Kisanak. Iya. Sekian alok kenang ning endi anane Ki Budeg. Kok dikit? Iya. Kita pengen takon sira sapa. Lamun sira pengen ngawuri karo isun. Iya. Isun Sunan Kalijaga. Oh. Sunan Kali. Berarti pada baik murid dek Baku Cirebon. Iya. Pada karone karo guru besar isun. Bener. Pengene gak bangun apa berguru lawan wong Cirebon yaiku karo Mbak Kusangkan pada bae muride. Berarti lamun kudu weruh kita karo Ki Budeg iku saperguruan. Oh konon ya. Iya. Dadi siraku nuntut bales bahwa tandurane wong Cirebon pada rusak. Iya. Dudu bae saking kenang guru isun. Nanging kenang isun. Berarti sira sing dadi brangsonge. Iya. Beli trimo. Lamun guru isun diciptakan dari salah sejenis tikus mulane semono isun tak rusak kabeh tandurane wong Cirebon palawijane wong Cirebon diciptakan dari salah sejenis satok hewan ana wereng ana ular walang sangit mulane semono tandurane wong Cirebon ora bakal aman. Berarti sirah ki bales dendam sote karena weruni ceritane cuma sebelah pihak. Nanging sabono isun tak maafaken. Isun pengen ketemu karo Ki Budeg langsung. Ora bisa. Lamun ora bisa. Guru besar iku lagi bangun tapak. Tuli beruasi raya. Apa mulane kabeh bangsa siluman anak murid Ki Budeg mangan tanduran palawijane wong Cirebon. Iya. Karena wong Cirebone ora nurut nang ucapane yaiku Baku Sangkan. Bisane ora nurut. Sanalika semana ada nih kejadian Ki Budeg dadi satu kewan tikus. Iya. Yeah. Kelemangan tetanduran cuman sapeng rokok. Iya. Yeah. Tapi lamun kaya dene wong Cirebon sing dikelem nglakoni yaiku laku tung puntut widudan. Maksudnya sampean pripe? Wong Cirebon lamun tandurane aman dikenang satuan. Satuan yang manak murid Ki Budeg. Iya. Yeah. Kudu nglakoni laku puntut widudan. Apa iku? Laku butut widuda. Iya. Sing dirani laku ku lakonana. Iya. Butut. Ari buntut. Iya. Ari buntute satu kewan maning nguri. Iya. Ari buntute manusia maning ngarep. Loh. Hei. Aja bono-bono tangane. Iya bener beli buntute manusia maning ngarep kok. Iya. Terus. Ari duda iku ora kena campur. Senajana wis rumah tangga. Wis kawin syah. Lamun pengen tandurane aman. Sawise nyebar pari. Iya. Sampai takanin panen atau sausnya manjat tanduran palawija. Iya. Sampai beragate dikena campur senajan wis rumah tangga wis kawinsa. Sedangkan wong Cirebon iya. Boro-boro
lawase 120 dina sampai tanduran pragat. Dah usah minggu piti paning rabi dekos. Iya beli. Mulanya tandurane wong Cirebon ora bakal aman sampai saat saiki. Jare sapa niku? Buktilan nyata. Ari baka bangsa mongkono ku sifate manusiawi. Ya iya mulanya tanduran ora bakal aman ya beli wong Cirebon. Saiki ingsun pengen ketemu karo guru Resli Rabu. Kok dikit. Kita pernah ngrungu. Apa itu? Jare guru besar Ki Budeg ya. Lamun dadi anak murid de Mbak Kumusakan. Iya. An bojar kita ku pengen ngur kesaktian dijayani. Bokatanku dadi guru besar saking Mbak Kumusakan. Dipai ilmu atau kesaktian mantap ah. Ternyata dadi murid ya ku Mbak Kumusakan. Kon nglakoni sembayang ping papat sadina. Wah. Hei hei hei. Apa? Ngomong apa mau? Jare Ki Budeg, lamun dadi murid ya Mbah Kusangkan, kon nglakoni sembayang sadina ping papat. Jare sapa ndek ping papat? Wong iya bakal wong Islam ku sadina nglakonane ping papat. Berarti sirak ki werune critane cuma sebelah pihak. Buktine iya. Bisane mung kono. Takonan wong kene sembayang ku ping papat ya. Sopasruk takonan nak bocah lembut. Ayo. Wong Islam duduk. Aku yang dalam HP bakal siraku. Orang hey, percaya. Aja bocah cilik, wong gede, wong gede. Sruk takonan. Wong gede. Iya. Ari bakal wong Islam ku sembayang ping pira. Wah, kakek dalam TV. Bakal kiyang. Rongo kenang bakal wong Islam sembahyang kuping papat. Jare sira ping papat. Loh, wah jare te. Rongo kaken ya. Jare sira ping papat apa-apa kudu. Iki rongo kenang. Iya. Bedug. Apa jenang? Siji. Riok nanang ya. Asar. Iya. Loro. Iya. Maghrib. Iya. Telu. Telu. Isya. Iya. Papat uwis. Loh, protes. Masa ngarak yang sirak kesembayang subuhku. Hei bisa nemok konon beriben sirak. Baka sore ngedulan HP. Iya. Nyetel video game. Baka iso sampai pengen. Hei iya beli. Wes keluarga aku wae. Sing gede. Ada man sing cilik. Iku. Kimba iku. Takonan lagi nih kek. Ki sing perawan gak pada baik. Baka sore ngedulan HP. Halo ayang beb ayah dimana kau berada. Video kolam. Baka wae esok. Hei iya beli. Masa kia gak sembahyang subuhku? Loh! Sekolo! Ya iya! Sekolo mah dipentingkan sembahyang mah beli kiyang! Dulon-dulon tajuk pesikit dibagus-bagus! Dimewah-wemah! Tapi sing sembahyang malaka! Hei, ake! Sing sembahyang! Sing sembahyang bakal subuh! Sire berani ngerti! Ana wonge, wong siji! Iya! Hei, sire berani ngerti wong sijiku! Kita deleng! Ini masjidku nonong arti! Iya! Kue! Waya teka, wonge tua, pipinya kempot, untuknya kari siji, waya dan elewekan, kari bodari baka wong Islam sembahyang. Wong enom gak ake sih sembahyangku. Baka wong enom sembahyang sotet, baka lagi nyandang lara, lagi kena penyakit. Ya Allah, kakak jaluk diwarsakan, ya beli. Baka wis waras? Baka wis waras mah boro-boro kiyong. Ikan yang ngirba yang rasa. Ya iya, baka sing rasa baka ya konon. Tajuk mah dipai AC, iya, di mewah, di keramik, di granit, sing sembahyang malaka. Cari kita gak kanggo diskotik, buat kerana enak kan. Wah, sirah memaksiat baik. Iya. Kisanak, iya. Wis sekian isun jaluk ditemokaken karo Ki Budeg ya. Sunan Kali. Isun. Isun ora bakal ngijekaken sirah ketemu kelawan dari guru besar Ki Budeg. Iya. Sengaja, kabeh anak murid, ada ning. Gunung Kuba sengaja kagok ngalang-ngalang itu windakan sirak kabeh wong Cirebon. Berarti sirah iki tadi raja kerep sedang yang dalan. Jelasnya kaya konon. Ini sun sing tadi Sunan Kalijaga maksa arpen ketemu karo dibutuh. Sunan Kali, bongkat wis tiba waktu nih. Kabeh murid-murid dibutuh lawan dening Sunan Kali. Ning dinawan iki bakal ngadakan peperangan sirak lawan dening sun. Kabeh. Bangsa siluman, ayo tingku barakan kabeh, murid saking bakul sakan, maju.
Dijayane kaya ngapas lirabe. Sombong kamu capek. Ayo, para satria-satria di Cirebon. Segitu kasih lirabe di jalan aku. Ayo. Atepi para murid-murid yang ikut. Maju. Atau pernah kesaktian ke Dijayane Sila. Sampai landepe kulit. Ayo, tarung lawan Dene Sun. Ayo, maju. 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 Ayo, kurang ajar sini lo Cirebon ya, maco sini. Jadana, super super cuma dikasih lo. Hiyo, up, hiyo, up, hiyo. Was, kurang ajar sini. Bisa tarung sini ya. Iya, maju ke aku. Ayo, sekuat secegelnya gaman seperti tenaga sekali. Hup. Hiya, up, hiya, eh, yes, aduh. Kurang ajar sinabu. Huis. Kikir sinabu saking ini. Ayo, ajak ngalang-ngalang itu minaki isun sinabu. Eh, ajak kenomong. Ayo, maco. Aik, hiya, ais, hiya, au, wais, hiya, au, wais, hiya, au, wais. Ayo, maco sinabu. Kurang ajar sinabu. Hai, hiya, au, wais. Ya ampun, guys. Waduh. Brengsek silak ya. Bisa tarung silak ya. Kurang ajar. Oh, dari silak ya. Balik banan Cirebon silak. Ayo, acak kenobong. Maju. Ya ampun, guys. Ya ampun, guys. What, guys? Ayo. Guys, kurang ajar. Guys, ya. Wais, buat nyau, aduh. Penasaran aku ya. Wais, iya, au, wais, buat, buat, wais, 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 buah. Oh, ayo, bubar Sirabu. Ayo, cadah dulu deh sini. Wais, awas lampu cuk. Wah, wais, wais, buah. Hush, woi, aduh doyok, aduh doyok, aduh apa doyok? Ayo, pasak awakku, ya ya sudah. Hush, hush, hiya, woi woi, hup, woi, aduh mah, aduh neto. Awas nang bocah nang. Ayo, wis we anak empang we. Au, be pecutan nang kulit. Au, lip pecutan nang lip. Ayo. Tangis ya, Bu. Tak mau taris. Hus. Ya. Up. Oh. Hup. Oh. Aduh. Ampun, mau Cirebon ampun. Aduh. Ayo, cari Sirabu sakti mandraguna. Ayo, tunjuk kenang kesaktian Sirabu. Hush, hush. Aduh. Wis, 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 wis. Aduh, aduh, ampun. Ceng lagi apa ceng ini, ceng? Ceng lagi apa ceng? Ayo, Mang Kosim, ditulungi Mang Kosim, nali. Ayo, siapa man gablo? Siapa kana? Ron, ayo ditulungi Ron. Siapa kana? Aduh, Ron, Ron.
masih duwe wong tua. Monggo kanggo bapaknya Hafiz. Bapak Evan.